Rolling. Action. Alpin maning kene ta shoot. Action. Aten. Action. Wes ket mang. Action. Lah iya. Lah iya, lah iya. Lah iya. Action. Lah iya. Gek piye, Ten? Action. Aku ki oleh proyek. Yang lek jah di kongkon ngewangi. Kon rewang yo. Action. Aku ki oleh proyek. Yang lek jah kon rewang ngono. Iya. Action. Ngene lho, Ten. Ning plet. Action. Ning pletesan watu ning pok bok ku lho, Ten. Kuwi keneke wong kebentuk wong ora. Ben ora apa. Kat. Cek, ayo. Action. Lah trae bentuke kaya demit to, Ten. Action. Aja meneh kowe to, Sud. Aku lho awan-awan mepe ning mburi, tak delok krusek-krusek. Tipakno sodol. Action. Aja meneh kowe to, Sud. Aku awan-awan mepe ning mburi, eneng krusek-krusek. Tak inceng. Tak antem, tak antem. Action. Tak deloke tibake sodol. Kok undoh cubung. Pas. Action. Tak deloke baos. Action. Ayo tole ndang aku. Aku sik. Tenang yo, Newton. Action. Aku langsung. Action. Kau ngendi lo ten kemang? Ayo lu bos teman kakak kalau mau kerja. Oh, action. Oh, rewang. Jolek kuwi ok. Ngene iki lek bendina ngono ya alhamdulillah lo ten. Iya, lumayan yo. Awek dhewe sore-sore harus sonjo, oleh opah patang puluh, oleh gedang wisan. Sud, kaya opo putih-putih ya Sud. Ikan Sud, Sud, ikan. Malah action. Loh, kok tutupan, Sud? Tunggu paling. Iya. Bisa. Action. Loh, kok tutupan, Sud? Tunggu paling. Iya. Bisa. Lek rohmu andher ning omah ora tau kerja, ora tau nyambut gawe. Rohmu nek karo bojomu tok ya. Action.
Yang ini ki lho. Lan. Ancen yo ra roh. Action. Nyambut gawe, Lek. Aku ora, Lek. Omong kok nyambut gawe. Kowe gawe bocah. Nih, didane aku nyambut gawe, Lek. Yo. Action. Lek nyambut gawe sing sregep lho yo. Aku saiki dadi bos lho. Action. Wis, menika ten, bar digetak ngono, getak balene. Action. Wis, menika ten, bar digetak, getak meneh to. Getak yo. Action. Wis, menika ten, bar digetak ngono kowe. Yo ben mandak ra krungu. Kesuwen. Action. Terus menengotin, kok emang kau berarti getak loh. Ini musuh, musuh gue.